Bersama Andy Stroy, luar biasa. Penting iso tuku beras, ora tak anggap penting anak bojo areng. Aja punah muni nuturi kaya bukaci, pitut kewae yen wis metu mendrosor dhewe. Aja mendemak ya, blosor. Penting iso tuku beras, ora tak anggap penting anak bojo areng. Aja munamuni nuturi kaya bukaci, pitute wae yen wis metu mendrosor dhewe. Thank you.
amat tinggal konco kuleren non tukar tungan non buat mendem kuis orang kumas. Oke bapak sampun.